setunggal menapa mugi-mugi saestu kangge kula panjenengan sedaya makempal menika pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Serniyatipun kula panjenengan sedaya ugi mangayu bahagia kanthi mengati nuzulul Quran. Sinasa niki cita-cita kali 15 menyongsong menjemput nuzulul Quran. Ayatipun walaupun dibaos dening Mbak Laras darasan Mbak Nining Mbak Nining kekalaye sampun apa menika ngaturaken dua ayat penting yang berhubungan dengan apa menika nuzulul Quran menika. Ayat yang pertama 185 menika disebataken syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Menetapkan bilih Al-Quran itu memang diturunkan di bulan Ramadan. Dan oleh karenanya bulan Ramadan itu dipun wastani Syahrul Al-Quran. Jadi wulan Al-Quran itu bulan Ramadan. Jadi nama lain dari bulan Ramadan itu pasangan. Jadi dipun wastani Syahrul Syia. Kerana di bulan Ramadan diwajibi poso umat Islam itu diarani ugi Syahrul Maghfirah, bulan pengampunan. Karena wonten ing bulan Ramadan ini memang kemudian Allah Ta'ala niku langkung ngobrol napa menika antuke ngobrol ganjaran, antuke ngobrol napa pengampunan itu lebih dibanding yang lain di bulan yang lain. Artinya dilibatkan mereka. Ugi napa menika tanggal 15 kalau dipun sebataken niku tanggal 17 Ramadan niku minangka pepenget bilih ayat yang pertama kali turun wonten ing Gua Hira Palawau ayat 1 sampai 5 surat Al-Alaq. Lajeng tadi juga sudah dijelaskan sesungguhnya bahwa Al-Quran itu turun pada tahun 610 Masehi. Nah ini sebatas kalau beneran setio ugi apa memahami waktu ngeta. Pilih Gusti Kanjeng Nabi niku diangkat menjadi Nabi dan Rasul itu di umur 40 tahun. Nah, Gusti Kanjeng Nabi niku antuke napa menika antuke lahir niku 571. Niku umpama nek diitung 40 tahun mestine ya 611 ya. 611. Tapi ing napa teng niku kok disebut 610 tahun 610 ayat yang pertama kali turun. Niku keranten hitungane umur niku mawi hijriah. Ngoten sebatas kita itu paham nanti. Hitungane umur niku mawi hijriah. Tetapi kalau melalui hitungan Masehi semuanya ya niku 39 kan ngoten ini. Kita 39 karena 571 tekan 610 kan itu. Itu berarti napa menika hitungan Masehi atau Syamsiahnya. Menawi napa menika kalender Hijriah niku kan Komariah menawi bulan hitungan bulan. Dan niku bedane. Kemudian tadi juga disebutkan bahwa Al-Quran itu turun kurang lebih 23 tahun secara napa menika takdir hijriah, jadi secara berangsur selama kurang lebih 23 tahun atau lebih tepatnya 22 tahun
2 bulan 22 hari. Umpama dihitung ini, hitung-hitungan. Nah ini angka itu sesungguhnya angka 23 tahun itu niku estunipun itu sesuai dengan batas ideal manusia untuk melaksanakan pendidikan secara formal. Itu ya 23 tahun. Itu luar biasa. Napa ke Islam itu ya luar biasa. Jadi 22 tahun atau 23 tahun itu adalah waktu yang ideal bagi manusia, bagi umat Muhammad, bagi umat Islam itu untuk napa menika ngudi ilmu secara formal. Jadi mulai saking napa menika SD 6 tahun, SMP tambah SMA ini 6 tahun, wis 12 tahun. Ditambah S1 ini 4 tahun. Ditambah S2 ini 2 tahun. Jadi 6 ping 3 niku wis 18. Kan 18. 18 tambah S3 ini 4 tahun. Niku pinten to? 22. Niki luar biasa. Jadi apa menika? Jadi Al-Qur'an itu diturunkan secara tadrijiyah, secara bertahap, kemudian secara berangsur-angsur. Itu sesungguhnya juga menunjukkan bahwa kita itu belajar secara formal ini sebenarnya sampai gelar dokter itu tertinggi itu ya 23 tahun, 23 sampai 22 sampai nanti 23 tahun itu. Nah niki napa menika merupakan napa merupakan tuntunan ya sekaligus dijadikan sebagai pedoman kita. Jadi umpama sinau kok kurang saka ngono iki jane kurang, ngoten lho maksudnya. Karena apa? Karena Al-Qur'an itu diturunkan selama itu. Niki kula jane ora kepenak kalau kemudian harus napa menika. Kula atur keping mriki niku jane ora kepenak. Kalau kemudian magayudan kalian Al-Qur'an ora penak ini keranten ana sing pelajaran sing rada abot. Rada abot ini kan ya ora penak to. Jan ora penak. Artinya bagi saya sendiri itu juga abot. Ning lakon ini ku abot. Keranten apa? Ketika kemudian Al-Qur'an itu sudah diturunkan. Ini kula panjenengan sedaya ingkang kula panjenengan sedaya niki ingkang berpedoman kalian Al-Qur'an ini harus menyesuaikan dengan Al-Qur'an itu sendiri. Cara menyesuaikannya ingkang napa menika ingkang sepisan kula panjenengan sedaya niku dituntut supados kula panjenengan sedaya niku bener-bener termasuk golonganipun tahlil Qur'an. Orang yang benar-benar memang suka membaca Al-Qur'an. Baca Al-Qur'an. Nah, kula panjenengan sedaya niku iso diarani wong sing termasuk remen maca Qur'an, maca Al-Qur'an. Niku kalau kita mengacu kepada Imam Hambali setunggalipun apa menika setunggalipun Imam Malhab niku lindawuh niku ngeten. Kula panjenengan sedaya iso dianggep wong sing remen maca Al-Qur'an niku jar sedina sewengi niku 100 ayat niku minimal niku kula panjenengan sedaya sedina sewengi niku iso maca 100 ayat. Itu sesibuk apapun itu harus diluangkan waktu untuk membaca 100 ayat. Nah, 100 ayat niku jajane pinten to niku? Ora akeh kok niku 100 ayat niku. Mboten kathah 100 ayat niku. Keranten 100 ayat niku mboten enten setunggal juz. Ndak ada 1 juz. Mila kalau kemudian kita membiasakan diri dalam sehari semalam itu membaca 1 juz, niku wis istimewa. Karena 1 juz yang terpanjang itu misalnya juz 1. Niku kan ayatnya paling panjang-panjang itu, Ronald Baqarah. Niku sing paling panjang. Itu pun setunggal juz wis ana 142 ayat. Nah,
142 ayat. Niku juz 1. Juz yang lain mesti lebih banyak ya. Napa mrene jenengan maos juz amma. Juz amma niku naung berapa halaman untuk 100 ayat. Nah ini batas minimal. Nah, kita membaca ayat Al-Qur'an itu dalam sehari niku 100 ayat. Supados kula panjenengan sedaya niki termasuk golonganipun talil Qur'an. Tiyang ingkang remen maos Al-Qur'an. Nah nek menawi kula panjenengan sedaya kok wis masuk talil Qur'an menika, tiyang ingkang wis maca Al-Qur'an, remen maos Al-Qur'an niku kagolongaken dados tiyang ingkang dikangeni dening swargane Allah Ta'ala. Jadi surga niku kangen karo wong sing remen maca Al-Qur'an. Dan itu istimewane Al-Qur'an. Jadi swarga niku ngangeni ya kangen, istilahnya kangen dileboni maring wong sing remen maos Al-Qur'an. Iki napa menika makaitan kalian napa menika nuzul Qur'an. Ya mungkin-mungkin saya itu niki napa menika kula panjenengan sedherek iki termasuk niki, bisa termasuk golongan. Bahkan kemudian Imam Hambali niku tanglet. Wonten ing impen niku tanglet datang Allah Ta'ala. Anggene maos Al-Qur'an niku. Ya Allah, ketika maos Al-Qur'an niki seorang hamba, seorang tiang muslim niku menawi maos Al-Qur'an niku difahmin au bi ghairi fahmin ya. Le maos Al-Qur'an niku kudu paham artinya napa ya ora paham ya wae. Isa takon jaluk napa keringanan. Lajeng dawuh Allah Ta'ala bifahmin au bi ghairi fahmin. Awakmu ki paham, maca iso paham utawa ora paham padha wae. Sing penting satu-satu. Nah niku napa menika niku artine memberi kelonggaran tumrap kula panjenengan sedaya. Karena kadang-kadang kita baca niku ya wis ning maca tok. Guru tak gradul kan ngoten to. Artine maknane iki apa? Paham utawa ora paham yo ora apa, sing penting maca. Lah niku waket diibarataken kados ibu-ibu, seorang ibu ingkang gadhahi putra alit. Jadi seorang ibu niku sing ning kene sing pengalaman yo buletno ya, sing kene kan itu. Nah, jadi seorang ibu itu ketika punya anak kecil bayi, mbok yo kayak umur 5 dino bayi niku, apa umur 10. Niku tetep dijak ngobrol, dijak ngoceh, dijak ngobrol. Lah niku nek umpama dinalar tenan niku wong iki opo ya? Waras. Kok jelas bayi urung iso nampa, urung iso mangsuli kok dijak omong. Kan ngoten to. Nek cara ngenalar. Tetapi boten ngoten. Dadi bayi niku senajan urung iso jawab, durung ngerti omongane tiyang sepuh, tetapi ketika diajak ngomong terus bayi niku kemudian ada meningkatkan hubungan batinia. Niku sing paling penting. Jadi si bayi niku karo sing ngejak omong niku dadi paham secara batinia. Sehingga di umur misalnya umur 5 sebulan beda. Niku bayi niku mangke iso bedake endi sing ngejak omong, endi sing ora. Nek kan sing ngejak omong meneng, artine gelem dibopong, dijake gelem. Nek karo wong anyar sing ora tau ngejak omong, ora tau ngejak omong, nangis bayi niku mesti. Mboten to niku. Artinya apa? Artinya di saat kita itu membaca Al-Qur'an, niku artinya kula panjenengan sedaya niku semuanya sedang bermunajat, nyambung ati maring Allah Ta'ala. Nyambung ke ati niku sing penting. Ngoten. Lah, makin menawi pun nyambung atine niku datang Allah Ta'ala, ini akan berimbas
pada nopo perilaku kula panjenengan sedaya. Jadi kadang-kadang sewu kadang-kadang nek sing jeneng nopo niku para orientalis. Snodgrass niku wong London niku apal Quran niku ya apal. Artine ya apal. Tetapi karena memang niku mboten nggadahi hubungan batiniah, orang di kepercayaan terhadap Al-Quran niku kalau mau. Niku ya ora labet ning lakune niku mboten labet. Ngaten. Benten kalih yang sepuh kula panjenengan sedaya para nggih leluhur kula panjenengan sedaya. Mereka senajan maos Al-Quran niku ora paham setiap kata, ora paham maksudnya dari Al-Quran itu sendiri. Ning secara batiniah krana duwe keyakinan ingkang ageng, taate dhateng Allah Ta'ala, prilakune sehari-hari niku nyocoki ing Al-Quran, ora bertentangan saking Al-Quran. Ngoten. Niku bedane. Jadi intine pilih maos Al-Quran niku paham utawa ora paham, ning sing ditonton niku atine menungso. Mboten ngalare. Nah karena atine menungso ini dengan sendirinya nyuwun sewu. Nek sing jeneng atine niku kok wis apik, niku segala sesuatu yang keluar lewat lisane niku yo apik. Keranten lisan kula panjenengan sedaya niki mesti nggambarke isi ati. Kados teko, ceret, ngarani nggih ceret nggih. Ceret niku nek isine kopi, wedang kopi ya mesti diculke ning gelas ya wujude kopi. Orang mungkin isine kopi kok kemudian diculke dadi susu atau es. Mboten mungkin. Utawa teh, mboten mungkin. Jadi kula panjenengan sedaya ngoten. Ketika kemudian napa menika secara napa menika terus menerus ngisi manah kula panjenengan sedaya kanthi napa menika kanthi waosan-waosan ajaran-ajaran Al-Quran kalau mau niki tentunipun ugi apa yang keluar dari mulut kita, dari lisan kula panjenengan sedaya niku mesti perkara sing sae. Wau ugi kalih diatur kemudian diaturake sale tokoh Ghusbah, tokoh Hidayat, ugi kok wau kok terus disebutke Syekh Abdul Qadir Jailani. Lan iki kanune beda lakune, ya. Dan Ghusbah itu lebih menekankan pada aspek syariat, pada aspek fikihnya. Niku nek cara Ghusbah. Sementara kalau Syekh Abdul Qadir Jailani niku laku batiniahnya, niki aspek tasawufnya kan lebih kuat. Jadi nopo menika Al-Quran niku ya wis langsung dari Istanbul kalau disebut wis nancep ning dodo. Wis nancep ning dodo. Jadi langsung teko metu gitu. Itu Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, sementara Ghusbah itu secara syariah. Nah, nek sing secara syariah niki langkung gampang dicontoh dening tiyang sanes. Niku bedane. Nek arek nyontoh Abdul Qadir Jailani kangelan karena apa? Batiniah, maksud batiniah. Laku spiritualitas. Nah, nek sing jeneng laku spiritualitas niki dipun wastani peak experience. Jadi pengalaman puncak spiritual seseorang. Niku dibahasake angel, ngene iki. Dibahasake angel. Yen sewu ngeten. Kok iso dibahasake angel? Karena kuwi wis unsure zauqiyah, sesuatu yang harus dirasakan. Yen sewu ngeten. Umpama masa kok jenenge Fitri ya. Fitri ya Mas Fitri. Umpama tak takoni Mas Fitri. Mas Fitri. Apa kejenane gula iki rasane apa Mas Fitri? Manis tak? Manis. Terus tak takoni tenan. Nek madu rasanya apa sih? Manis ya? Manis tak? Nah, ketika Mas Fitri itu ngucap gula iki rasane manis, madu iki rasane manis. Berarti kan saya menyimpulkan bahwa madu karo gula iki rasane padha kan? Nggih ta? Ning apa kemudian Mas Fitri mengizakan? Mas Fitri berarti rasanya gula iki padha karo rasane madu.
ora. Mboten ta, ora padha ta. Mboten sami. Sing iso bedake sapa? Wong sing wis ngrasake gula, ngrasake madu. Bisa dipahami ngeten iki nggih. Iki gambar iki nggih. Jadi napa menika gambarane ngilmune Syekh Abdul Qadir Jailani itu seperti itu. Jadi ning rasa nek dijelaski nggo kata-kata itu yo kangen ora. Maka kalau kita itu ingin meniru bahasanya, ingin meniru berdalam kajian tafsir misalnya, yaitu nyontoh misalnya secara syariat, ya, secara syariat dengan membaca banyak buku, banyak referensi dan seterusnya. Itu seperti itu. Ini capir. Dan kita ngomong kita ini sedikit ini bangga wis suwe kita keliling jagung sudah ya Allah ya Rahman ya Rahim semacam. Nah ini dia tak sampai sekedar lah. Saya mengacu kepada mereka seorang mufasir yang sangat terkenal, Ibnu Katsir. Menurut Ibnu Katsir, ketika kita itu ingin memahami Al-Quran, beliau menjelaskan bahwa tafsir terbaik itu adalah Al-Quran kuwi ya kudu ditafsiri nganggo Al-Quran. Artinya apa? Artinya satu ayat itu harus ditafsiri dengan ayat yang lain. Contoh, sing gampang mawon. Contoh, misalnya teng awal surat Al-Baqarah. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alif lam ya Al-Qur'an iki alif lam mim dzalikal kitabul Al-Qur'an mau la raiba fihi ora ana kemamangan, ndak ada keraguan di dalamnya. Sedikit pun ndak ada. Hudal lil muttaqin sebagai petunjuk bagi wong-wong sing padha takwa. Lah terus ada pertanyaan, takwa niku napa? Maka kemudian tafsir dari takwa itu ya ayat berikutnya itu. Hudalil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Bertakwa niku sinten? Baru kemudian ayat berikutnya itu sebagai tafsir dari muttaqin tadi. Kanthi Ponco Indra ganti meripat kula panjenengan sedaya. Oh, krana fisik mesti butuh hakikat. Karena hakikat sesuatu harus yang metafisik. Kudu sing ora ketok. Dibalik nih. Jadi napa menika hakikate napa menika kenong niku hakikate napa? Oh, perunggu. Salah. Karena perunggu niku ketok. Nenten. Nggih. Kendang niku hakikat napa yo kayu karo lulang misalnya ngoten to. Kayu iki ketok napa to? Ketok berarti butuh hakikat. Butuh hakikat kendang niku. Mantap. Jadi nek jenengan kok pengen menjelaskan tentang hakikat sesuatu kudu sing ana ning jabane, di luar dari yang fisik. Mantap. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah lan ngedekake shalah. Ngoten ya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun lan setengah saka rezeki sing wis diparingake ya kudu disisihke disedekahke. Dan napa menika niku tafsir. Aku terus kan kedawan kuwi ya menjelaskan tentang tafsir. Saya ingin menjelaskan tentang napa menika pendapatipun Ibnu Katsir. Ibnu Katsir seorang mufasir yang sangat terkenal. Nggih, tafsir Ibnu Katsir niku njelasaken ngeten. Kula panjenengan sedaya niki termasuk golongan sing acuh niku ora gatekke. Termasuk golongan sing ora gatekke maring Al-Qur'an. Kejaba kula panjenengan sedaya niku nglampahi kawan perkawis. Iki abot, aku dhewe wabet iki ning rasake kula ki abot iki. Abot. Dadi menungso wong ngaku iman ning kok ora gelem nglakoni papat perkara niki ing dalem. Ing dalem napa? Ing dalem mensikapi terhadap Al-Qur'an. Niki diarani saya acuh.
urung seneng karo Al-Qur'an. Ya Allah, abot iki. Ini ora apa-apa niki. Diatur kene iki ora apa-apa ora abot. Oh, apa ya? Ini pelajaran abot maksudku lho. Anak gonge. Boten napa-napa nggih. Gonge. Ya, ya abot. Iki rombongane Pasoni iki ya melu tomong lho iki. Karena apa? Karena abot betul ini karena. Jadi kita itu dianggap wong sing acuh terhadap Al-Qur'an pertama. Jika kita itu tidak pernah membacanya. Nek niki insyaallah nggih, kula panjenengan sedaya saya kuat nggih. Dadi ora termasuk wong sing acuh terhadap Al-Qur'an. Nah, kalau yang pertama ini nggih, pun muga-muga kula panjenengan sedaya termasuk wong sing sering maca Al-Qur'an. Iki sing nomor 1, insyaallah kula panjenengan sedaya wis ora termasuk golongan sing acuh. Nah, sing nomor 2 wis rada mulai apa? Orang itu akan dikatakan acuh terhadap Al-Qur'an. Ini ku ketika yo sering maca, isih seneng maca. Ning burung gelem ngengen-ngengen maknane Al-Qur'an. Iki kan yo rada abot iki. Rada abot. Lating sasana budaya mesti laras ini sesungguhnya sudah ada tradisi yang kemudian sudah dinapa menika dipandhegani panjenenganipun Mbah Sujina lestari. Jadi wonten ing sasana budaya mesti laras ini kemudian mencoba diajarkan tafsir Iblis kala wau sing wis diaturke Mbah Laras wae. Itu salah satunya. Itu upaya untuk memahami ngene. Jadi sing syarat nomor 2. Jadi orang dikatakan tidak acuh terhadap Al-Qur'an itu kalau mau membacanya, itu yang pertama. Yang kedua, mau memahami makna dan arti dari Al-Qur'an. Jadi ngerti karo-karepe Al-Qur'an. Ngerti karo-karepe ndi sing perintah, ndi sing larangan. Ini ku sing nomor 2. Sing nomor 3 saniki. Niki abot sing nomor 3. Wis muga-muga karena abot ya muga-muga kula panjenengan sedaya sithik berusaha iso nglakoni. Sing nomor 3. Sing nomor 3 niku kula panjenengan sedaya kudu bener-bener nglakoni apa sing diperintah dening Al-Qur'an. Lan bener-bener ngedoi apa sing dilarang dening Al-Qur'an. Kuwi sing nomor 3. Niku jan wis abot tenan iki. Niku saestu abot tenan. Abot kek banget. Nah niku wae Bapak Sirin niku ngaturke abot kek banget. Abot tenan. Dadi napa sing diperintahke Al-Qur'an niku yo dilakoni. Sing dilarang ya kudu didol. Kayak kula panjenengan sedaya niku kan gade kecenderungan to. Nek Al-Qur'an nuduhi kon ngulon niku kula panjenengan sedaya kadang lah niku to kadang ngidul kadang niku nyimpang ini tuh gampang banget. Niki lho niki maksud kula. Niki maksud kula. Sing dilarang malah yo ora kena dilarang kula panjenengan sedaya malah nyedai. Lain tadi, niki napa menika niki makaitan kalian perintah lan larangan. Sing terakhir nomor 4. Orang itu dikatakan napa menika mboten acuh dhateng Al-Qur'an, ya wis gelem maca, gelem memahami artine, ya gelem nglakoni perintah lan jauhi larangan. Sing nomor 4 niki paling abot. Paling abot niki kula panjenengan sedaya mlebet Islam niki kudu kafah. Dadi lingan napa menika antuke ngamalaken Al-Qur'an niku kudu kafah. Kafah niku sempurna. Ora milih-milih. Endi ya sing enteng tak pilih. Nek sing abot ora. Lah niku jenenge milih-milih ya. Lah niki sing paling abot. Niku wis tingkatan sing nomor 4 niku wis paling abot. Jeneng tingkatan sing tertinggi. Jadi mlebet menerima Al-Qur'an itu secara kafah, secara sempurna. Ora kok sing cocok wae sing dijipuk mboten. Jadi kabeh niku banget dilampahi. Jadi napa menika niki menurut Ibnu Katsir wonten ing tafsir pun.
Jadi ya senajan abot niki saestu mugi-mugi kula panjenengan sedaya niki termasuk golonganipun tiang-tiang ingkang bener-bener remen dhateng Al-Qur'an lan waget nglampahi. Ngaten ta? Nglampahi napa? Ya perintah-perintahipun ingkang napa menika wonten ing Al-Qur'an menika lan lebih bener-bener lebih awisanipun. Sehingga kula panjenengan sedaya niki bener-bener termasuk kelompok tahlil Quran, kelompok tiang ingkang bener-bener dikangeni dening swarganipun Allah Ta'ala. Allahumma amin. Wong niku nek wis dikangeni karo swargane Allah Ta'ala, sing golek iki ku swargane, mboten kula manusa. Nah, itu yang harus dipahami. Jadi di saat kula panjenengan sedaya niku ganti alam niku mangke teng alam akhirat niku sing golek niku justru swargane. Krana wis kangen karo kula panjenengan sedaya. Nek wingi tak gambarke ning Al-Munawwar niku ya. Kabeh lho dadi do guyu niku. Dadi swarga niku kangen dileboni wong sing seneng maca Quran. Nah wong sing seneng maca Quran niku ya kangen pengin mlebu ning swarga. Acobi to. Sing siji kangen dileboni, sing siji kangen mlebu tapi. Jan cocok ta nih. Wah niku nek bapak-bapak arep ibu langsung paham ngoten niku. Masomi apa meneh. Iki paham-pahame ngoten niku. Kancane Masomi mbuh wis paham bodoh. Paham to? Paham ya yo, kancane Masomi lho. Sing siji pengen jaket pengin-pengine dileboni, sing siji pengen mleboni to. Ini ku antawisipun tiyang ingkang kangen mlebet swarganipun Allah Ta'ala, sek swargane ku ya pengen dileboni. Ya, niku gambarane. Dadi iso cocok. Ya Allah, wis jam 12 tiba ya. Dadi pun lah niki sebentar ingkang kula aturaken. Kirang langkung ini pun pangapunten. Semugi-mugi napa menika kula waget nambahi pangertosan dhateng kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi saestu kula panjenengan sedaya niku tansah dipun paringi napa menika kesehatan, ngoten to? Terus kesehatan sing kula panjenengan sedaya waget nglampahi siang Ramadan menika kanthi sae-saenipun. Aku urung sempat ngomong makaitan kalian kegiatane sing mingane iki. Apa? Jombang niku apa? Kanu teater mlungsungi iki. Nggih. Aku ora sempat wis iki. Jane ku nek opo dionceki rada dawa. Ndak tekan jam 1 kula khawatir dadi niki ingkang kula aturaken kirang langkung punten pangapunten krana napa menika krana mlungsungi niku sangat berhubungan erat dengan peristiwa napa nggih peristiwa siang kula panjenengan sedaya. Artine kula panjenengan sedaya niku saiki niki gek mlungsungi ngoten istilahipun. Niki ingkang kula aturaken kirang langkung pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Interaktif ingkang 5 menit ingkang nyuwun pepadang Jawi utawi nglebet ngomong dereng singkat saking panggung. Mas Soni saya ora siap dengan pertanyaan. Berapa karo berboni. Sing dulu enak. Oke. Nggih, sebadan sangat menika anugerah ingkang kita tampi. Wonten yen gending menika wonten cucur bawuk kaliyan paralam. Kula wonten dileboni ya pengin dileboni. Lan sanes-sanesipun wonten dedaharan jasmani, wonten dedaharan rohani. Saderengipun dahar jasmani genduk ning kasuwun ngaturaken hasbunallah ngawit saking fadilah hasbunallah ingkang sangat wigati ndayani pakesangan kita
Terus mangke kalajengaken gending unang-unang. Mugi kita panjenengan wonten donya menika sampun limrah yen dados kondang kaunang-unang. Amargi kodrat sampun kita tampi minangka makhluk ingkang paling mulya kawarisi Al-Qur'anul Karim dan sebagainya. Apalagi kita besang ing daerah tropis, dua iklim, penghujan dan panas, banyak tumbuhan hewan yang akan dikuatkan dengan lancaran hasbunallah. Nuwun inggih badhe katuraken pengantar lancaran hasbunallah laras pelok 6 sambitan ki dalam sukron swanda. Dzikir inggih menika mujudake kegiatan kang umume ditindakake sawise salat. Allah uga negesake marang kawulane supados tansah nindakake dzikir ing surat Al-Baqarah ayat 150. Tegesipun hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir menika kita kedah mangertosi bilih tansah eling dumateng Allah menika kathah paedahipun kangge gesang kita. Amargi minangka abdi ingkang taat kedah tansah emut dumateng Allah ing saben tumindak. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir ingkang tegesipun cukup Allah minangka papan kangge kita ingkang sae-sae pelindung lan ingkang sae-saenipun. Ukara menika saged dipuntegesi wujud pasrah saha ngakeni bilih Allah punika namung kangge kita nyuwun pitulungan saking perkawis ingkang rereweting agesang. Sakedhik mundhut saking warni sumber kanthi maos ukara hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Tegesipun kita ngarep-ngarep pitulungan saking Gusti supados saged pikantuk margi ingkang leres saking reweting magesang kita adepi. Sugeng midhangetaken.
Amin.